6.500.000 oleh papat, Mas. Oleh papat. Apa aja jasa? Iya lah, rada mundur. Iya. Sing siji iki. Iya toh, lemari 2 pintu jati, Mas ya. Iya. Nah, koyo ngene iki wis jati. Iki kayu jati duduk kayu nangka ya? Uduk ngawur kayu jati. Kayu Teko jati. kono nongko seneni wong. Heeh. Iki nomor Nah, sing keloro? Nomor loro iki. Tak kei, apa iki jenenge? Toilet. Toilet. Duit Gak toilet toh? Toilet, Oh, Mas, toilet. toilet. Iki kok wis tak kei kursine barang. Sing nomor 3 tak kei iki lho. Lah, iki jenenge rak sepatu. Iki dudu obrokan ngono ki ta? Obrokan piye iki rak sepatu, kene wis nang lacine kan ndure iki lho. Oh, alah iya. Iki nomor 3, nomor 4 tak kei sing gede, Mas. Napa iki? Oh, sofa. Sudut minimalis ya ta. Oh, heeh. Lah 6.500.000 wis gratis ongkir Jawa Timur, Jawa Tengah, Madura, Yogyakarta. Pembayarannya wis COD. Arep takok apa Nah, neh? cara pesene piye? Cara pesene ning bio profil wis ening nomor awal langsung dikring-kring ae. Paket 6.500.000, Mas. Oke.